bersama Mbak Brusana. Halo guys semuanya, apa kabar? Semoga baik saja dalam menonton, baik saja, tidak ada halangan suatu apapun dalam menonton videoku ini. Halo guys, hari ini aku beroutfit seperti ini guys. Aku iki lagi di sawah guys, mbak setengah iki sampai panen pari guys. Mbok Sri panen iki mau wis do diriti guys iku loh. Sudah musim panen guys, kono-kono ya panen ki, panen wis usume wong panen guys. Iki sing tuh ngarit lagi sarapan guys, do gak poso mangkane ora tak syuting ya guys, ora tak syuting iki. Engko nang video selanjutnya iku ono manggung pembukaan guys, mulane iki pembukaan saya. Nang video selanjutnya pas donga dibancai guys, soalnya bancaan itu rasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sudah diberikan rahmat yang berlimpah. Dulu padi berapa biji, sekarang udah banyak. Ini berarti kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rasa syukur ikmoyo diarani bancaan ikmo guys. Engko tak syuting aku penyaret guys, rasa bersyukur karonan Mbok Sri dibancai mendiri pari guys, panen kok ditambahnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panen ana gelasnya kok mbak Ita nang jero tas lho, mbok ngisor dhewe. Saya menghormati sekal bakal aku lek nek bapak dina sing bapak wonten ing tanah Jawi. Perkara mengko sewa asrawan dibahan balaknya rayu kawula jeneng sak keluarga. Saya menghormati tang wali saya jeneng saya dina Pak Joko. Perkara musim kesana sing ngambil anggem kawula patis kang polan jeneng sak pun. Menghormati kasih kula sing bisa akhir bantu pandangan selamat baca ila ka tinggal salah apa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma salamatan fiddin. Salamatan fiddin. Satu bahasa dan bapak fikir batukan kaum rahmatan indamat. Rahmatan ba'damat. Allahumma bin alaina fis safaratul maut wa najamna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Subhana rabbika wa salamun alal mursalin. Guys, hari sore guys, kada syuting nek mangan soalnya kan puasa. Cukup ngaret guys, cukup ngaret. Inilah harita. Ngaret guys, mau konten. Ini iso ngaret barang sak jana. Oh. Iso ngaret barang. Kadang kok lo ngareti Mbok Sri, bismillah. Ini lah harita. Apa terus yang gak iso ngaret? Cuacane mendung guys, muka-muka kayak nggak jalanin lu. Allah.
Piye? Ngarite paling sore iku main le. Elah, lah nggone sapa iku? Kan ngeriti. Aki lah. Pak Al Arif Pak. Iya. Bukan nambah dhewean. Nama dhewe ku kene Pak. Antenane ra tuwek ku geluk brek. Ndum. Gedhe. Ora lho. Dadi orang temu-temu. Tak mene wis paro. Lasno. Lasno sing tak punya. Lasno enom. Ono. Paro. Kalau di Ki wis mau dose wis teko guys, alate wis teko, nganggo diesel guys ben gak until-until ndek kae iku ngundeli guys, koyo sepeda ngono. Dadi suwi eko dadi suwi ku ngene ku yo karek eko apa sing ngewangi iku ya bayaran guys, jenenge kerja. Biasane ku 100 mbuh iki gak ero iku dose alate iku mang ya nyewa. Tapi calokne biasane ana sing gentenan guys. Gentenan tenaga ngono lho iku. Gentenan tenaga biasane.
Dek kayu ngono gentenan tenaga tapi suwe-suwe iki ya do kerja-kerja do bayaran guys. Iko lagi anan memproses alat guys. Memproses alat iku nek anan jenenge penggilingan. Tapi nek ning kene jenenge dos nganggo mesin iku ana sing sebelah kidul iku ya nganggo blower jenenge guys. Langsung sak damine ku mang di masukno ngono alate ngono luwih canggih. Ana sing iku sawahe dataran rendah carane gak galenge iku parite iku galenge iku gak dur-dur dadi nganggo kombi guys. Langsung ana sing ngarit langsung alat kombi ku iku jek noto-noto guys iki engko soal iki mendung dine udan mending ana sing ngarit ana sing ngedos engko ana sing ngusung dadi cepet kok ibuku jek yuk guys jek noto-noto Oke, aku gak kelihatan guys soalnya aku di belakang kamera aku lagi istirahat guys neng gubuk kok saya tak syuting soalnya wis tahu ya guys aku salone iku guys tarai bapak-bapak aku do gak puasa ya maklum lah bekerja keras belum saatnya tapi insya Allah suamiku ya puasa guys melatih kesabaran ya aku insya Allah ya puasa kula renti ku guys engko tak nah engko lek diincang-incang ae iki gak ono wong ngaret guys soalnya kan sing edek-edek ratan iku akeh sing ngedos sing panen dadi bocah ngaret wong ngaret dingin iku iku jenenge iku lho mos sing adoh koratan iki guys iki bojoku karo aku wis ape ngedos guys dadi iku didelok bensine diisi bensin dulu guys aku ngene-ngene lah ya iku guys ning sawah oke masak oke yo iso guys tapi yo santai kerjane gak iso mempeng-mempeng ngono ngaret yo iso iki aku mesine diselel lagi diisi kok bapakku guys lagi diisi bensin engko ben genah yo soalnya saiki ne burung genah kadang kok guys alate ana sing nganggo kipas langsung resik iku aku persiapan cek ngenteni guys carane engko didelok ayo guys didelok ae keseruane oke carane ngene guys sithik-sithik engko kujene makane guys ngekekno aku sithik-sithik dilebokno ya ana sing ngusung ana sing makane engko ana sing ngadai guys nek sebelahku iki tapi urung mulai soalnya kan aku lagi untuk sithik iko ana sing ngusung ana sing ngarit yo iki guys soalnya udan bariku terus udan karek sithik udan guys aku ape video sing ngusung ape video ngadai wis udan dadi aku gak ora tak videone cukup sakmene yo kontenku daripada engko HP ku kena banyu udan mending aku yo waspada aja soalnya ning ora guys ning sawan dadi nek anan mendung udan ku wedi tak cukupi videoku iki apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati aku minta maaf sebesar-besarnya aja lali di like, comment, subscribe neng channel Mbak Pres channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi videonya jangan lanjut ya guys, jangan lupa like, comment, subscribe
di Mbak Pre Channel.